Nabi ku lucu iso-iso ngono takok Aisyah. Sah. Di sarapan to ora? Mboten, wis aku tak poso wae. Poso jam 10 takok Aisyah. Di sarapan sak duwe nggih tak mangan ae. Dadi piye kowe? Kathok ya pikir wah. Serepot ora kene serepot. Terus mbok komentari, "Oh, gak konsisten." Nah, khawarit iku apa? Khawarit. Mulane anggere wong khusyuk zada khusyuan zada jalan. Tambah khusyuk tambah pintu. Perkara tambah khawarit. Khawarit itu Nabi dibayangno koyo pikirane dekne kudu salat qobliyah terus, salat ba'diyah terus. Nah ora kecewa, kiai juga salat qobliyah. Amatir. Sampai salat ben salat sing ora ya ora trimo napa sun? Trimo napa? Sunnah. Kabeh wong alim sing apik salat kadang-kadang qobliyah. Nek terus ora ono wong kafir masuk Islam. Ora salate meriang. Lah misale sak donya qobliyah zuhur 4 rakaat lho, sing muakkadah ya. Ba'diyah 4 rakaat, berarti piro? 8 ya. Qobliyah asar 2, 10. Engko antarane magrib isya salat napa? Awabin. Witire Nabi 13 lho, ora mau 3 koyo tarawih enggak. Kabeh riwayat witir pinten? 13 kan? 13 sampai qobliyah 2, sanggepe 13. Berarti piro mau? 10 piro mau? Suwaki lah. Pinten? 26 gawe 26. Engko qobliyah subuh 2. Piro? 28. Iku misale wong Islam sak donya nglakoni kabeh wong kafir ra sedo mlebu Islam. Mergo delok salate kok wah iki. Tapi barokah wong Islam iku mau fardhu tok wong kafir mikir cek. Enteng jebule Islam. Yes ngono pangeran gawe ngono. Wong Islam ning kota-kota ning Turki ning ndi iku akeh wong kafir masuk Islam mergo delok salat ku enteng. Jajal misalnya bar salat wiridan kabeh, bar zuhur wiridan nganti ngasar nganti maghrib nganti isya. Sing ape masuk Islam ra sida dul-dul, perkarane delok meriang ya aduh gak kober apa-apa iki gitu di. Mulane ketika Imam Syafi'i, nek ana barang sunat ki nek ape nglakoni wae. Tapi nek wong akeh sing nglakoni ki ora usah melo. Nek ora ana sing nglakoni kuwe nglakoni. Iku tugase wong alim. Wis ngono panjenengan tugase. Kok janut aku nggih ora ngalim paham gitu. Terus meneng ae wis ngono, aturane ngono. Mulane jare Imam Nawawi ning kitab Majmu', Nabi nak tawaf numpak unta. Tapi Nabi nak ngendikan, makruh wong tawaf numpak unta. Tapi Nabi nak tawaf numpak unta. Lah sahabat maksude sepundi ya Rasul? Jare Imam Nawawi nunjukno nak tawaf numpak iku oleh. Tapi ora menghalangi sifat makruh. Lah soal Nabi numpak unta iku wajib kanggo Nabi. Mergo Nabi duwe kepentingan jelasno nak ngono iku oleh. Paham ya? Jadi melane Nabi nglakoni barang makruh iku wajib. Ben dadi hukum nak iku mboten wajib. Yo berat dadi Nabi iku berat. Yo ngono aturane hukum kira usah protes. Ya ki bayangno ngono iku wae umpama kabeh sunat dilakoni Nabi, kabeh ulama nglakoni, sak Islam nglakoni kabeh. Engko wong kafir nyangka pe mlebu Islam salat mikir. Mangger maro masjid wong qobliyah kabeh 4 rakaat zuhur. Bariku ba'diyah kabeh. Bariku wiridan model piye diwaca. Sing ape masuk Islam mikir. Waduh bare kapan iki? Tapi barokah sing wiridan mau imame tok mbek wong loro mau paham. Engko sing qobliyah ya wong-wong iku wae sing wis ngecap-ngecap iku sing wis macam-macam lah wong tertentu iku. Sing sita celananan jin nganggo kaos hantu nus. Si imam takbir melok napa? Takbir. Nah pengamat kan delok Islam kan lho salate ora seragam ora wajib seragam iku kaosan ngono. Ono sing celananan jin macam-macam. Ya sing ngono. Jadi iku sunah melane wong alim iku nggo jimat. Nggih nggo jimat, nggo iling-ilingan nak syariat Islam iku gampang. Tapi yo kadang-kadang salat qobliyah aja terus blas. Kula nggih bolak-balik qobliyah, tapi sering sampeyan ngono, tapi yo bolak-balik kula salat qobliyah nggih bolak-balik. Nggo iling-ilingan. Faham disebut yuridu wa bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Dadi riyen ana sahabat ngimami kesuwen. Sing ape kesusu ngurusi ontane patur ya Rasulullah kula niku makmum muat jenenge muat kesuwen. Kula mufaraqah. Diamu be muat jare kula munafik. Muat gentenan sing diamu ya Rasulullah. Ki nak salat yo kesuwen-suwen ngrusak Islam. Wong akhire ra seneng salat gara-gara kowe nak ngimami kesuwen. Baru kaya hadis iku do main kulhu kabeh nganti sane.
Mergo jare nak ngimami kesuwen diamuk Kanjeng. Padahal Nabi pas ngamuk iku kowe aja maca surat Baqarah, maca Sabbihisma. Tapi hadise karek aja Sabbihisma karek maca Qul hu. Padahal awale iku mergo muat iku maca surat Maidah. Rakaat ula Baqarah, kedua Maidah yang meriang toh. Tapi walhasil itu rawine saiki pokoke walhasil kulhu. Napa? Kulhu ngarep gurine ina atau inakal kausar. So tapi kalau cocok ya, ngoten niku cocok. Piye-piye Islam itu sampai jadi problem. Nggih, Islam iso sampai jadi napa? Problem. Mulane wonten sahabat napa sinten Abi Barzah napa sinten tengene Bukhari ini hadis sahih. Imam makmum wis qomat sapa muadzin wis qomat Allahu akbar syahadu la ilaha ontane iku mlayu. Ontane sahabat iki mlayu. Lha iku ape takbir ku gak sida jupuk ontane dibedah kok ora entuk. Iku era tabiin itu pengikut sahabat, tapi ana sahabat sing urip. Bareng balikne wis masbuk cara sakniki wis masbuk, cara fikih wis masbuk. Salat. Ontane dicancang di pinggir masjid salat. Dikomentari mbek tabiin. Ungzuru ila hadas. Ini kita hadis Bukhari, delok le syekh iku. Oleh kedonyan. Wong dekne sahabate Nabi menangi sahabat kok dhisikno golek unta tinimbang salat menangi takbir mbek imam. Nangis, sahabat ngono nangis. Aku zaman Nabi ngene iki ra apa-apa, bareng kena tabiin niku kok popo. Karena zaman Nabi ngono iku ra apa-apa. Ndekne nangis perkara ne zaman Nabi ku Islam gampang, ono sing bedak kontose, ono sing macam-macam sih. Kok iki dadi Islam kok dadi apa? Repot. Paham ya? Ya mergo jare Abarza tercerita, aku iku wis tuwa, nak ontaku ucul aku bar salat mulai ku piye. Lha saiki kita bedheki. Timbang salat dianggap ngilangno unta. Terus salat dianggap problem piye guys? Terus sak keluargane eling gara-gara salat ontane ilang. Akhire probleme salat. Terus salat dadi tersangka lah. Nah, kowe siap ridho nek Islam mentersangkakan salat. Sing bener ya ora ngono, wis ono digoleki nggo salat. Misale ra menangi imam ya munfarid. Sementing salat ora jadi tersangka. Mulane Nabi ngendikan kena ngimami sing cepet, mergo ana ibu-ibu sing dinteni bayi nangis, ana sing diurusan. Aja sampai salat dianggap problem batalno. Batalno napa? Urusan. Repot. Ya tapi wong khawarit to ora karep salat ku fokus, aja eling liyane pangeran. Ya tapi dekne malah eling wong sing ora khusyuk. Jare ra eling liyane pangeran bar salat crito. Mau sapa sing rame? Jare eling pangeran tok kok eling sing rame barang. Lah jare eling pangeran kok eling sing rame barang. Sing pangeran ya eling wae. Dadi mulane agama iki wis ngoten niku. Dadi yasiru wala tu'asiru wa basyiru wala tunaffiru. Dadi aja sampe agama iki dadi repot. Iki tetep salat qobliyah, salat ba'diyah, tapi aja dadi sunnah sing nganti ndekati napa wajib. Sekali mendekati wajib bahaya bagi agama iki. Ini bahayane ngene iki wau wong Islam wong fasik ape salat ra sida salat. Wong abangan selawase ra salat bareng mlebu masjid wong salat ku kabeh nyongkone ku kabeh napa wajib. Mulane Kanjeng Nabi nak ngendikan niku tegas, ya Rasulullah, apa betul engkau nabi? Ya. Apa betul Allah menyuruh engkau sholat 5 waktu sehari? Ya. Pas, enggak ada yang wajib selain itu. Enggak, jadi Nabi jawab, enggak. Kecuali kamu melakukan sholat sunat. Jadi takokane sahabat dhisik jetes. Fahal alaiya ghairuha? Apa ada selain sholat itu yang wajib? Nabi jawab, lah tidak. Kecuali kamu melakukan kesunatan. Zakat ya Rasulullah, iya. Apa ada yang lain? Enggak. Haji ya sudah begitu, dinyang nanti detail. Paham ya, terus niku gunane ngaji be ulama, nggo iling-ilingan jari Imam Syafi'i, sak rohku mulai dhisik sampai guruku sampai aku nek ana fardhu kifayah ya ora kabeh nglakoni. Angger ana sing wis teko ya sebagian ra teko, angger ana sing ra teko ya sebagian teko. Aja sampai fardhu kifayah dadi fardhu napa? Ain. Ya fardhu kifayah ana wong mati tanggamu, ana wong 20 wis teko. Kabeh mesti teko, pegawai bank mulai, polisi mulai.
Paham nggih? Supir-supir yo leren mulai tangga mati macet donya. Perkarane kabeh meksa hormat apa? Mayit. Pas supir bis kandhani tangga mulai penumpang sih aku tak mulai sih. Enggak sing pegawai bank lagi transaksi telepon iki tanggane jenengan mati mulai sih. Mau macet kabeh kan donya perkarane. Kabeh nglakoni fardhu napa? Misale kula pas tengah-tengah mulang telepon mulai macet kabeh. Nah jare Imam Syafi'i wa hakadha ya fa'al. Dia seperti itu mulai dulu dilakukan. Mulane ditakrifi fardhu kifayah ngger sebagian sing nglakoni ya sakoto anil bagin. Wis liyane gugur. Ane ruhen terus senang sono sing alim ya liyane gugur. Ngene wis iku ya fardhu kifayah, ngalimmu fardhu napa? Kifayah. Ngerono sing wis ngalim ya liyane napa? Liyane napa? Gugur. Terus liyane karek ngojak ngaji mulai tampa mateng. Nah, mergo kena Islam tenanan terus mangkel mbek wong fasik, kowe menyiksa diri la Allah kabakhiun nafsa. Kowe menyiksa diri hanya karena mereka tidak mau napa iman. Kowe ngrusak mat. Ora usah ngono, mat ora usah mbok pikir sing ra iman ben ra iman, sing ra saleh ben ra saleh. Kowe ora usah ngrusak diri napa sendiri. La Allah kabakhiun nafsaka Allah yakunu napa mukminin. Iku nak tengene kitab Bunyah malah diterangno. Kitab Bunyah karangane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ku tiange terkenal Sultanul Auliya. Kula nyongkone Syekh Abdul Qadir ngarang kitab ora ngono iku. Kula khatam bolak-balik kitabnya. Di antaranya di situ sama nak ora percaya delok bab salat duha. Itu beliau menceritakan dawuhe Ibnu Mas'ud, dawuhe Ibnu Abbas. Nak ana duha bedino diparani Ibnu Mas'ud, duamu. Nak duha seminggu pisan ae, tasawulan pisan ae. Aku iki sahabate Nabi, aku ora Nabi duha ora bedino kok kowe malah bedino. Wah, diparani betul betul. Lah, lha Syekh Abdul Qadir lho mboten kula. Kula riyen tak angen-angen niku karepe piye Syekh Abdul Qadir ngarang kok ngono. Tak angen-angen ya bener. Misale ruhen duha bedino. Kan malah judes duha bedino tetep melarat. Akhirnya kan nyalahno duha. Tapi nak duhane arang-arang kan mungkin duhane kurang kenceng kan dene nyalahno. Tapi nak bedino tetep melarat kan. Padahal laki-laki tetep sesuai catatan lho maksudnya kan ya kira-kira tetep melarat maksudnya. Wong melarat duha bedino terus gak sugih-sugih. Kira-kira piye ning atine lho. Meskipun ra diomongno. Judes duha bedino kok gak sugih-sugih. Tapi nek arang-arang duha kan gak nyalahno duha. Malah ngene, apa duhaku kurang kenceng. Ya itu begitu sahabat. Pokoknya nak kira-kira ibadah mulai jadi tersangka harus kamu hindari. Kalau baleni malih. Ibadah nak mulai jadi masalah, jadi tersangka harus kamu napa? Hindari. Lha iku sing dimaksud Nabi, kowe maca Quran nak atimu jek seneng. Kowe nak mulai rapati seneng faqumu anhu. Iqraul Quran mak talafat qulubukum. Kowe maca Quran nak ijek seneng. Nak mulai gak seneng, napa kon nglereni. Aja sampai Quran dadi napa? Tersangka. Begitu juga salat. Jadi wis iki fatwane ulama sing sangka Rasulullah, ana silsilah. Dia kabeh ana dosise mergo wong mesti duwe napa, bos. Ora iso, kula seneng Quran Gus gak ngarah bosen. Wong ora usah sok suci. Nggih ora usah napa? Sok suci. Jajal kesemaan. Semaan sing nyemak tenanan, mulai semangat. Bareng kira-kira nyuwun sewu hafite gajine padha, salam templek padha, mulai rokok-rokokan, mulai makan-makan. Kan mulai mikir ge, kok penak kok hasile padha, ora mriyang ge. Kowe gak iso ora usah munafik, kowe menungso. Daripada ngono melok rokok wae lereh. Daripada gremeng. Kok kira-kira apa? Padha. Iku Rasulullah ngajari kita, dadi ibadah iku nak kira-kira pada level napa? Tersangka kon nglereni. Ya tentu yang fardu ndak bisa. Aja sampai ibadah udah dila Allah kabakhiun nafsa. Akan merusak diri Anda napa? Diri Anda napa? Sendiri. Wong kula mon bolak-balik badhe donga. Badhe donga sawangane kira-kira ora pantes mandi. Ora sida kok. Ngono sawangane kok potongane ra mandi terus kok aku nyalahno pangeran. Kula wingi kan ditawani, tapi aja anut kula, tenan penanut mboten saen. Ora ditawani ada seorang kiai, Gus. Mangke salat istisqa Gus. Mangke niku jenengan sing khutbah. Kulo nggih seneng awan di udan, tapi nek terus ra mandi iso sepudi ya ngono kok tak sawangane kok pangeran gak nuruti. Nek wae ra udan api ora usah istisqa mawon. Kersane gak ketara gak apa? Gak mandi ya muni ngono. Mau jadi ki supaya ra udan iki lagi wayahe gak udan. Ah kok nek pas udan kulo gelem istisqa.
Warga kula niku dalam hal ini itu rodok-rodok mazhab Hanafi kula. Cara mazhab Hanafi ora ono salat istisqa. Nggih nek cara Syafi'i ono, tapi yo mok tau ono. Mergo Imam Hanafi alasane Nabi ora tau salat istisqa. Kejadiannya kan Nabi pas khutbah terus tiang desa matur nak kenapa kekeri. Nah, terus saat itu juga kan Nabi donga. Paham nggih. Donga langsung udan. Udan kenemenan terus minta dihentikan. Tapi intinya Nabi itu tidak melakukan kaifiyah khusus tentang cara sholat apa? Istisqa ya saat itu juga beliau khutbah terus apa? Berdoa. Sehingga cara mazhab Abu Hanifah tidak ada sholat istisqa, ya ada ya kejadian itu gitu. Tapi kejanut aku loh, mau cerita tok. Senengane kok anut. Aku mau cerita kok bonot. Tapi Imam Syafi'i itu punya sanad, beliau punya sanad ada sholat istisqa dengan cara yang beliau yakini. Termasuk teko ning lapangan terus gawa kewan jaga tikus wae kewan-kewan niku misale wedhus-wedhus atau apa ta napa las. Ya seperti itu. Terus nganggo ridak sing diwalik nggih. Nggih semacam-macam. Kok kula nu nate salat istisqa kok kuwapok tenan. Imam iku lali gak nggo ridak iki kejadian nyata. Ketunan ya kethu ireng. Ketune sing diwalik. Ngapunten kula mboten beto ridak nggih kethu mawon kula walik. Diwalik kedune wae. Parah berarti niki piye malah sanad kok di meneh malah kethu gitu. Wis repot. Jadi paham gitu terus salat istisqa niku cara mazhab Hanafi itu mboten enten. Alasane kejadiannya namung Nabi napa ndonga pas napa khutbah. Nah cara kula ya makmum mboten mawon nggih. Kula lagi bolak-balik makmum ngono wae. Ora usah dadi imam wis imame nak sae ora usah ndonga istisqa nemen-nemen nggih ndonga istighfar sing akeh ben disepuro pangeran ngono wae. Ngringok disepuro pangeran istaghfiru rabbakum innahu kana napa ghafara. Nek disepuro lagi yursilis sama alaikum mitrara. Anggere disepuro pangeran yursilis sama alaikum mitrara. Mulane ana wong takok Hasan Basri. Ya Hasan Basri kula dongane ra diutang, istaghfirillah njaluk sepuro. Ana cek isane, kula kepengin surat istisqa istaghfirillah. Kabeh donga apa kok njaluk napa? Istighfar. Terus 5 orang ini sesuai komplain. Ya Hasan Basri nak dadi ulama sing bener, masa masalahnya beda kok ijazahnya sama. Wis ada cerita. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffar. Anggere disepuro pangeran yursilis sama alaikum mitrara. Terus wa yazidkum quwatan seperti yursilis sama alaikum mitrara. Dadi engko wa yumtitkum bi amwali wa banina. Wa yaj'alakum jannati wa yaj'alakum anhar. Wong nek disepuro pangeran udan yo gampang. Termasuk wa yumtitkum bi amwalin. Kowe donya yo diper banyak imdad itu banyak. Jadi istisqa model baru, jadi istighfar. Karena kita kok, mungkin buatin kita mandi. Lah iya daripada kira kita mandi, rasa istisqa. Ngerti dosamu wis akeh, utang akeh, bodoni wong wis bolak-balik, istighfar wae. Cara kula napa? Istighfar wae. Lah kok nak ngomong do protes, iya kok boten udan-udan. Mun boten udan ta insyaallah niki dadekno dosa kita di sepuro. Wis ngono wae. Nah, gang sak wulan kok udan, wong darani musim rugi. Wis disolati istisqa bareng udan wong darani musim. Waduh. Malah loro nglarano ati tenan. Istisqa tenan bareng udan dikomentari. Musim hujan wah malah loro meneh. Rusak mung zaman akhir rusak. Gak salat dia mau bareng udan darani apa? Musim. Ya daripada Allah tersangka wis slametno wae semeneng ae wis. Ini jadi rias, wah anak orang sunat kok melok nih, tapi sampean rasa melok gerak, gawe nopo gerakan. Kalau bolak-balik kok ngamini, pokoknya anak imame di sawah hombos, dungane tenanan, so kalau pikirku, amin kok ora tenanan, kalau di sawah gue so cangkemmu. Jadi orang amin tenanan perkara ini gak dua apa, gak di sawah nak gak ono banyu, ya bingung, bocor goblok ngono. Akhirnya amin ya Allah, amin. Oh wes kliwat tamu nih, wes kau.